dua buah tembang lagu sudah dikasih mangke bibar campur sari diperlajengaken wayangan dalange sapa Cak Su dalam kodang Jawa Timur Ditejo Sulistiono saking Tlatah Klopo lupuk balong iki wonten panyunan sing dereng dipinangkani napa lagu sayang saking Via Valen. Sampeyan stay dulu nggih sabar. ayo sayang Sayang saking Via Valen. Pani anakku sing request sayang boleh joget sini. oke monggo mosok iki tak terno rono Biru ya memang ngabe dok. Monyor. Gede wonggol kok es batu. Ayo mani muda. Kita mriki. Monggo. Nggih, Pak, monggo. Sampai nyanyi tak kate gandang, Pak. Awit iki kula baconi. Mriki lho le lah. Nyuwun lagu napa? Ose nggih, ngatur iki nggih. Ngatur iki. Kentosan nggih. Keripine godho telo iki godho kroso. Matur niki jenengan. Niki saking sinten sing nyuwun sayang? Mbak Fani. Mbak Cinta Pujaan Hati nggak naik ke sini. Monyor gak wani munggah percuma. Mboten. Apa apa aku dhewe mulane makane aku kendel. Capek-capek. Monggo Mas, aman apa enggak? Iya nih, sini ayo. Iya gede awake. Malam ini disiarkan live streaming bersama channelnya Permana Official yang ada apa satunya. Oh,
cilik gak kerasa. Oke, dilanjut Cak Surti mangkara panyunan Joko Melarat. Oke. Saya ucapkan selamat datang dari tim terpadu Polsek Balong Bendo. Insyaallah 866 Pak terkendali karena pendampangan tidak suka tawuran, betul? Tidak mau selalu damai, betul? Oke, saya yakin 86 Bapak monggo cabas di Pinanggali ingkang nyuwun Joko Melarat. Oke, monggo Pak Di. Monggo. Tak Ade monggo Pak Di. persilakan. Nih kecalan dulu Pak Di. Ah. Kok perkara Joko Melarat sampai waduh. Gak gelem nek dikocok. Pokoknya encok pegeli nur atik mari lungguh terus ngadeg mripate kunang-kunang nyamir sinden Aman. Jamu pegel Melarat. Jamu pegel Melarat. Kira-kira jamu ini apa Pak De? Jamu ini apa? Banyak limo. Pakai baju. Cari akak pakai baju. Ya monggo. Jamu pegel Melarat. Kita goyang lagi Pak De. Sama
Baleni, kurang. Nah, ibunya bisa di mana? Nggih lho. Gantian, kok pada gantian gurina nggih. Nggih. Kenale nggih kantor sampeyan. Sik Pakde, aja mudhun sik. Sampeyan kok ngerti nek iki lho papat pitu. Papat pitu. Lah ya sampeyan kok rono rono. Ora nek rondo. Bapak rono. Bojone nang Kalimantan 5 tahun gak boleh. Lah ya krungoso. Bos. Monggo. Modalnya terus wonten 30 menit waktu ke depan. Monggo Pak. Dikasih kesempatan karena malam ini live di Permana Official 1 ini lagi live. Monggo. Bagi Gurina nyuwun ora jogran. Nggih matur ngeten jenengan mengambil iki. Mas Oke, Pak sing nyanyi. lagi nyetar rodo kemping. Rondo kempling. Oke. Loh, mau dapat repot sama kabeh noe. Sing cantik ku wae cantik-cantik. Rondo kempling ring. Musik Mas.
Gleder, ini panyonane Burina Roro Jonggrang. Sing minangkani Mbak Novi. Ayo Cak. Oh Mbak Ika. Roro Jonggrang. Ayo Mbak Ika. Roro Jonggrang numpak sapi. Mbak Ika. Ayo Gindrapi. Sapi.